juragane pari lho iki sing ra tau rugi lho iki. Iya iya. Iya iya. Asik asik asik. Aha aha. Masuk Pak Gandel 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 ya. Kurang apa? Iki dadi wong priya. Ala pulang growing. Kurang apa? Aku iki nggone tresno. Iya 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 iya. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ra bisa ditambani Mbak Tata. Mripat iki Pak Gandel ora bisa tak kedepke. Ento weruh Yen to weruh Mas padha karo liyane. Andam tresno ngumbar nafsune asmara. Alah lali aku yen nyanding sinden liya. Aduh. wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelone rasa Tresno rasa tresno siramu ra bisa njaga wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelone rasa tresno rasa tresno sliramu ra bisa njaga sing tak suwun mugi paringa eling marang keluarga tansah ngandhing ayem tentrem lawang ngajapmu rino wangi bela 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 bali ojo larani garap rong pupuh oke iya iya Mas Wardoyo kagem sedaya kemawon para tamu ingkang minulya sugeng lelenggan yo KMP lagi yang live streaming Sanjaya Multimedia selamat malam semuanya asik iya Mas iya Mul iya Mas Mul Pak Gandel masuk kurang apa iki dadi wong priya kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu ra bisa ditambani privat iki yalah wis ra iso tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding sinden liya yo wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone
ngrasani ati Saga Jos Nggih, matur suwun. matur nuwun niki pripun Pak Gandel